Nuwun sugeng dalu para kanca kepanggih malih kali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ojo podo turu sore asale sapa moto ngantuk iku tambale opo asale sapa mas yen ra kudu atine ojo gelo aja ngono mas aja ngono kakek janji mas aku mengko wae salam saduran selawase pokoke kapal pokoke ngene pokoke kompak para papa Pokoke ngiti sing penting ho aho sore pada bulan ayo konco podo dolanan rene bebarengan rame-rame duduk kai rembulane yen disawan kolawe awe kaya ngelingake konco kabeh aja padha turu sore geduk asale saka telo moto ngantuk iku tambane opo elok geduk asale saka telo dik yen ra pedhuk atine ojo aja ngono mas aja ngono kakek janji mas aku mengko geduk asale saka telo moto ngantuk iku tambane opo geduk asale saka telo yen ra beduk atine ojo gelo aja ngono mas aja ngono kakek janji mas aku mengko kakek janji mas aku mengko ya ora gelo lah mantap Matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi